Oh ya SMP. Kok pinter iki. Anggere muni ndelok jadwal ono mati-matikan rasane kaya kecemplung neraka kaya. Lah iya. Arep mangkat awake panas kabeh. Wah. Iya, ngono ya. Nek Inggris aku pancen ya luar biasa. Iso bahasa Inggris, Pak? Ya, ya, little-little. Oh, little. Nek selamat pagi. Good morning. What? Selamat malam. Good night. Wah, gene cerdas. Nek selamat tinggal. Goodbye. Wah, gene cerdas. Nek jagung tinggi pergi lagu apa? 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 Jagung tinggi pergi lagu. Apa kuwi? Nah, jagung ki apa? Jagung ki apa? Nek nak tuku kayak brondong-brondong jenenge apa? Corn. Hah? Corn. Corn. Nah. Nek wong dhuwur apa dhuwur? Long. Tol. Lek longi panjang, tol. Tol. Gagah, wis lah ora. Loh, kok dadah? Wah, wis ora tok blusuke aku. Jagung corn. Nah, tinggi? Tinggi tol. Pergi. Wis cetha kuwi, loro kuwi wis cetha. Pergi. Pergi. Go. Go. Nya lagu, lagu. Sing. Song. Song. Oh. Berarti apa jagung? Ah. Oh, jare pinter bahasa Inggris. Lisa cangkem elek. Jarene pinter bahasa Inggris. Monggo pundi kalau eh? Alumni ingkang badhe nyek anu kala wau wonten ingkang badhe nyumbang lagu? Iya. Piye? Apa ora sida? Iya ya, Mak. Iya. Nek ora sida ya wis Elisa wae monggo ana. Ayo na, mudun na. Iya. Elisa Orkarus Alaso. Ya. Iki pancen sinden lagi ngetop nanti ndi dijaluki nanti ndi dijaluki anggere Elisa Elisa foto bareng. Kancane wis do mlebu mobil ming kali Bali ngenteni Elisa li foto. Iya. Wes wong edan bareng njaluk foto ya. Lho kan tidak memandang bulu. Iya, karena sudah dikerok ya tidak sudah pandang bulunya. Iya. Iki sedekap. Niki kula ajeng ngatur apa? Sekedap kula ajeng ngaturaken keping setunggalipun sugeng dalu. Keping kalihipun sugeng Natal kagem sedherek-sedherek sedherek-sedherek ingkang ngrayakaken sugeng Natal berkah dalem. Amin. Ingkang keping endokipun ora arep tak benerke wis sak karepmu. Arep ngendhok, arep nelek sak karepmu. Ya bener to, tigan kan ndhok. Kaping tikanipun, tikan ndhok. Dadi kenapa ndak tiga ya ndhok wae. Sing ndhok ngerti kabeh. Masuk, masuk. Masuk. Mening, Pak No. Mening. Apa mening? Mening ki bagus. Oh, bagus ya, mening, Pak No. Heeh. Ingkang kaping ndhokipun ngaturaken sugeng pepanggihan malih dene rencang-rencang saged pepanggih setunggal kalih setunggal ahenipun. Eh terus ki maksude piye kuwi? Maksude ki alumni-alumni bisa bersatu lagi berkumpul jati satu. Ketemu meneh balung-balunge. Iya. Apa nemoke balung pisah sih? Kowe iki nek ora iso basa iki mbok rasah basamu rasah ngelangel. Wah iya. Nusah nglumpukke balung pisah, nuntumke daging sing renggang. Wah, kok apik banget tombal ini, Pak. Nglumpukke balung pisah, nuntumke daging sing renggang. Nguntulke? Nguntulke, nguntulke. Daging apa sing renggang? Nuntumke. Oh, nuntum. Nuntumke kaya dikraketke ngono lho daging oh. Sing renggang. Apik tenan ngumpul ke balung pisah nuntun ke daging sing daging sing renggang nah ngono kuwi nggih dadi kumpul lagi okay. Rukun meneh okay. Tur dasare para alumni-alumni iki duwe semboyan nek wis teko ning SMP Bali iki rukun bersama masyarakat sekitar iya ora mawas kepercayaane apa sing penting nyawiji rukun tetunggalan nggih okay. Luar biasa dengan hati yang tulus. Waduh, cari ini ya mau. Wah, wis ra nyambung iki. Iya ora nyambung piye? Terusno kowe iki tak ujolemu basa, engko nek kleru tak benerke. Iya, aku ra iso basa Jawane, tulus apa basa Jawane? Ikhlas. Beh. Lah ya tulus ki ikhlas. Lah iya. Berarti ikhlas kanggo rasa ingkang ikhlas. Nah, okay. Ikhlas ki ya iso dijukuk basa Jawa ya ora apa-apa. Oh, inci. Oke. Okay. Pon iki?
Ayo wes gak arep ngopo, arep nglekar ya sak karepmu. Nembang apa? Nggih nembang, mau kan wonten pamundutan kata. Sisa-sisa cinta kula mboten saged. Mbak Ayu saged, Mbak Ayu. Kaya engko kek Ayu wae. Menawi sine terus wau wonten ke napa? Kembang rawe wonten caping gunung sampun. Nggih. Berarti kembang rawe. Ya, bener mboten wau. Susuran awala menawi tak wacane kudu ketinggalan. Nggih. Matur nuwun awit ilmu ingkang kula tampi saengga saged migunani dhateng sesami. Katur ing ngarsanipun keluarga ageng SMP PL 1 Mboro taun 84 Parjio Kali Jeruk Ngerukan Moyudan. Oh iya. Nyun lagu Putra Nusantara. Ya, ngono diaturake mengko. Nggih, pancene nek ngono mesti gelingan ya, Pak, nek nek apa gelingan karo gurune wis tau dinai ilmu ngono ya kudu. Ilmu ora bakal ilang. Ya, wis ora bakal ilang selama hidup iki mesti bakal ana terus. Nggih, kula nggih ngaten. Rian SMP niku nggih napa nggih wonten kejadian sik kula kemutan kat dugi samenika. Apa? Ya niku tentang guru, aku kemudian jan marake mumet guru, Pak. Wargane? Aku takon, "Pak guru, kenapa aku kudu sinau matematika?" Terus? Lah ya aja kenapa jajale, Pak. Ya dinggo sangu ilmu sok nek dadi apa? Apa? Pemborong kan hitung-hitungan cepat. Ya orang mesti kue pemborong apa ngitung logaritma terus ngitung Pitagoras ra penting toh. Kaya aku harap nyinden ngopo mbien aku sinau Pitagoras logaritma. Ya ora. Aku mbien takon ngono dosenku dosen guruku ya mumet li arep mangsuli. Wah bocah iki siji marake mumet sidane aku dinei soal, Pak. Dinei soal apa? Dinei soal matematika kon garap. Soale piye? Garap ya soale mumeti ngono kae. Nyok saiki digarap bahasa Indonesia sekarang dikerjakan dalam waktu 1 menit. Ya tasku buyar. Nesu-nesu aku enggak bisa lah Pak ngerjain segini. Terus dikerjakan dulu tak baleni meneh. Sebar pira dinai waktu wis sekarang dikerjakan dengan sabar dan cermat. Bar kuwi ngerti ternyata sinau matematika kuwi dinggo melatih kesabaran karo kecermatan dan ketelitian. Wah, guru cerdas ya koyo ngono kuwi. Oh, elo. SMP koyo ngono ya, Pak. Heeh, aku ora aku SMP, aku matematika iki 9 aku SMP. Tenane. Di nggo cah telu. Dibagi telu. Berarti telu ya. Diporo. Aku ya SMP. Kok pinter iki. Anggere muni ndelok jadwal ono matematika nu rasane kaya kecemplung neraka kae. Lah iya. Arep mangkat ya awake panas kabeh. Wah. Iya, ngono ya. Nek Inggris aku pancen ya luar biasa. Iso bahasa Inggris, Pak? Ya, ya little. Oh, little. Nek selamat pagi. Good morning. Waduh. Selamat malam. Good night. Begini, cerdas. Nek, selamat tinggal. Goodbye. Wah, gini cerdas. Nek, jagung tinggi pergi lagu apa? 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 Jagung tinggi pergi lagu. Apa, wi? Nah, jagung ki apa? Jagung ki apa? Nek, tuku kayak brondong-brondong jenengnya apa? Corn. Eh? Corn. Corn. Nek, wong dhuwur apa dhuwur? Long. Tol. Lek, longi panjang. Tol. Tol. Gagah, wis lah. Loh, kok dadah? Wah, wis ora tok blusuke aku. Jagung corn. Nah, tinggi. Tinggi tol. Pergi. Wis cetok kuwi, loro kuwi wis cetok. Pergi. Go. Nyah, lagu. Sing. Song. Oh. Nah, berarti apa jagung? Ah. Oh, jare pinter bahasa Inggris. Lisa cangkem elek. Jarene pinter bahasa Inggris. Ya ora maksudnya aku. Aku kan apa? Nenek luar negeri ono wis ora pati yo bingung dadi omongan karo petugas-petugas bandara iki. Aku ya apa jenenge aku mbiyen nang pesawat yo bingung takoni. Anu wedi, "Excuse me," ngono aku yo, "Yes," aku tak ngomongke. Kon maem. Kon maem. Oke, okay, dek takoni. Okay. Rice or noodle? Mila apa? Buat aku. Rice or noodle? Rice or noodle. Nek rice aku ngerti. Noodle ini apa ya? Aku terus takon. What noodle? What is noodle? Long. Long. Yeah. Long. Long. Tor lemes. Yes. Langsung dong aku. Dadi dawa ning lemes. Kuwi bakmi. Oh iya. Noodle langsung ketemu ya, Pak? Langsung ketemu. Iya.
Ayo ayo angel ya, aku biyen kono di Paiko ya. Yo. Duwe kanca Londo kono nek cajak dolan pokoke kowe nek nang kene nek ora basa Inggris ra aku ra arep wangsulan. Waduh, ayo sing pletot ra karo-karo bare ya wis ben. Yo, mongko apa jenenge tata bahasane ora pas ne ya wis ora apa-apa. Ha nek kowe iki S2 ya mesti wis aku wis percaya ngelmumu wis sesuk calone arep mlebu ning dokter. So nek amin. Lah jare arep mlebu dokter, golek gelar. Yo iki nglumpukke, yo ben sesuk iki Pak Seno bonggo. Duwe sinden dokter yo bonggo. Nek yo ora aku yo ngisin-isin ke aku, wis arep tok nggo garan lem war ngece aku. Sindene dokter kok anu dalange lulusan SMKI. Wah. Loh, sing penting kan bos. Oh. Dalang SMKI ning bayari dokter perang gleleng. Iya, ora masalah. Tetep gleleng kok. Iya. Sesuk kowe nek dokter kuliah terus ora nyinden. Yo nyinden. Aku kehilangan mata pencaharian. Tetep nyinden mau beres nek dokter ini ndok gleleng parah kudu kuliah ben dino. Oh, ayo. Tenek sengkleh uteke. Nek dokter ki kan nganggo utek kiri, nek nyinden kan nganggo otak kanan. Nah, kuwi kudu balance, kudu seimbang. Iya. Ayo mesti nganggo. Kok nek utekku gedhe sebelah, kondasku gedhe sebelah kowe. Lah sapa iki ngono aku ra sida. Ya ora apa-apa ora. Kuwi dokter. Nek sing apa rambuté rontok dhuwur kuwi ahli apa? Rambuté petak yo. Budak dhuwur. Petak. No. Kuwi profesor. Ah ora. Apa? Kuwi ahli agama. Wah, kok saking hubungannya dengan yang di atas. Saking kere pe hubungan dengan yang sing di atas ya. Rontok rambuté mburi apa? Apa nek mburi? Ahli sejarah. Kok iso? Mikir masa lalu. Ora ono sejarah mikir masa depan iki ora. Oh, lah berarti kowe rambuté sing mburi ya ora ono ya? Ora, iki mikir wayang terus aku. Kan masa lalu. Nek tak buka pancen buta mulus kae. Iya. Nek rontok kabeh. Nek rontok kabeh gondol tenan. Kuwi gejala stroke. Ora ahli ya, mah ora ahli. Yo, ditaturke Mbak Enisa nembang apa? Anu napa memanesmu hangu jiwat apa sih jenenge kuwi judule ne memanesmu sinom grendel apa sinom grendel grendel oh grendel grendel iki nek dienggo nyencang tangane grendel oh iya nek dilangi ere mlentrung heeh kok mlentrung grendel dadi kendel tok warai apa kuwi melentung nek dicokot nyamuk kae berarti gendel. Oh bener wis. Rasah terus nek tekan dindi. Ha iki cahe cangkeme lecek iki. Oh lecek. Apa-apa diomongke tenan ne. Iya. Memanismu hangu Natalan wingi kowe akeh sing nakoke lho Sa. Lho, okay. Mbak Elisa kok anu Mbak ikut kemana Pak Sino pulang? Okay. Oh, ke Sulawesi enggak. Kemana? Ke Trowono. Lho kok ke Trowono? Ah bapakne Trowono, mbokne Sulawesi. Trowono. Trowono. Aga weru cite iki duwite sik tampane sing saka iki mau sing nyuwun lagu. Sik tenanan ra. Tenanan kok iki. Alhamdulillah puji Tuhan. Matur sembahan ki Pak Seno Salim sik. Iya. Dienggo daftarke dokter. Wala. Alhamdulillah. Duit 300.000 kanggo daftarke cukup formulir. Ha iya. Ora apa-apa. Oh iya tiwik rung tak kei mau anting tak kei nyawiknya. Ya ndak penjap-penjep. Nggak tumpah susu. Mula kok kit mau anggere aku omong kok. Ngono. Ora ngerti karo ngene iki. Ngono ya. Apa to iki aku kaya disendu. Disendu. Iya. Lara. Apa
munduta barat wong numpak perahu lumampah tanpa Ing matianing jala nidi temah konjing hanggen joning paku tiba ke apa Elisa niki kantor niki Bapak Ibu saking Lampung nyon Kembang Rawe niki mboten salah nggih Kembang Rawe ya wis ora apa-apa ora arep sing ngrungokke iki radong titik katempot cecek-cecek iki cemerit-cemerit ya mangga di anu wiwiti saka kendangne no ya delong-delong dundung tak dundung ya joget isa ya bocah iki nek joget energik dembe kaya nganti tekan sumur barang e. Hooh, tak goleki Kembang Rawe kok ilang ra ono sing nyanyi iki, Bul. Nang sumur barang nimba. Ayo embo ayo. Yo. Saya suwe
kon. Kayak menungso apa iki ya? Ya matur nuwun kok me. Wah, cecene sira maca cira wae ya, wae sira te maca cira wae cira. Iya. Mesti lho, mesti mesti kuwi kok metu ya, Nak. Iya. Aku dhewe ya ora krasa kok ya. Ya. Matur suwun iki mau, Mbak. Wah, aku seneng anggere neng anting iki, Jan. Nyekel mik lho. Yo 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 yo. Wae, wae, wae. Luput. Ae, aduh. Terus dicekeli dhewe lambe. Iya. Karo kendangane kompak ya. Iya, ya pancen kudu digayengke ngono kuwi ya, Mak. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya. Ayo Tin, genti kowe Tin. Iya. Iya iki medeni lho. Ayo sinden ra kena dipidak wayangane ya wis ngene iki. Iya. Ayo kowe sar medun kok. Ayo Tin, ayo Tin. Ayo lagi medun. Lho justru kowe iki bangga nek wong piyai kene iki kowe begitu takon medun. Ayo Tin, ayo Tin. Berarti selama iki penonton iki memperhatikan kamu. Iya. Ngidola karo kowe, ngefan. Iya. Pengen ngantemi karo kowe. Heeh. Ya pengen ngantemi lho. Saking ngefane ana sing gemes wong nek komentar kae Tatin tuh bikin gemes. Batinku ya sing marai gemes ya apane. Iya, wong awake kowe kaya dream. Lah ya awake kuwi sing marai gemes iki. Ah ya ora. Kelemon nek kowe iki ora marai gemes ora. Iya. Nek didumuk kaya ngopo ngono paling. Halo ana sing wah. Kae ngelikar lho kae. Paling lho, paling. Walah ya. Ya ora apa-apa arang ya. Lagune apa? Karep ngaturke apa? Lah napa antar? Sisa-sisa cinta wis. Ya. Iki mau wis. Iki oh, we. Oh, heeh, oh. Kae malah hafal bapake podang kuning. Ya, nyuwun podang kuning. Heeh. Nggih. Ning ditewe entek lho. Lah kok giliran aku kok entek? Aku iki mau lek ngedumi kokean e. Ayo jenengan ya sembodo nang krogoh kuwi ngene jenengan dhewe. Kudune 100-100 kok aku kebablasan 200-200. Ya iki barang tekan ayu kok entek. Waduh aku wis tratapan iki iki. Iki mak lampir mesti cerewet iki aku. Kuwi lho tase dirogoh. Tas-tas sapa? Anggepe kok njur kok ngrogoh tas ngrogoh tas. Ya yo kan sembodo ngono lho. Tenan tekan anggere wayangan ngrogoh tas tekor, wayangan ngrogoh tas tekor. Ah anggepe ora. Iki tas iki khusus e madake. Iki wis ora entuk diroga. Terus piye iki aku nembang ora? Ya nembang kok piye to wis maju kok. Lah duwite ra ono e. Kok ora komersil banget to. Ya aku ora komersil, liyane dikeki lho. Sesuk-esuk ora tak bayar to. Ya kuwi beda. Oh ya ya engko gampang lho. Ya aku tok catet utang ra masalah. Acen utang lho jenengan. Heeh. Sing wingi transferan rong dikeki lho. Weh dengkulmu mlocot. Lah lho sing ngendi kuwi transferane ora nang rekeningku sing nang megua wingi lho wis pirang dina seprene 3 dina ae sing anggap ilang ora iso ana peraturan to transferan satu hari tidak diambil hangus aku wis tekan 3 dina kok ora tau jupuk hangus pisan lha nek jupuk nendi lho nang dalem kasenonan. Ngoti Mas Dono meng dikai angin. Ya ora kok ya wis ya, engko tak ijoli wis. Ya wingi pira to? 500 kok. Wingi sing dienggo sinden kok 1 juta. Wis lho. Mana ta? Wis ta ya ora. Belum. Wis ya yuk. Ye, urung ta? Ya ya ya. Ya ya piye? Waduh, yoga barang ya urung ya kowe. Iya, mangane. Ku yo gawe rung jaluk kok wis jaluk. Lah ya ora wani jaluk ya. Aku wis kuwi apa kuwi nak. Ya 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 heeh. Wah setan ki ora. Malah ngeling-eling ki. Nah tak bayar saiki ndak ada cerewet ora. Saya tuwa iki saya lali soalnya. Ya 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 ya. Nah ngono kuwi lho sembodo. Sinden pira sak yuta? Hmm. Ya. Nyanyanya ndak marahi penyakit. Dua kali lho. Dua kali ndasmu kowe. Wis tenan ya. Lagi ora iso pisan kok sama klaten weh bubar weh yo gandane kok sikek kok sikek kok dua kali kok njur mundak-mundak terus carane ngene iki aku leren le dadi dalang eh
wira swasta. Iki lho, domong dhewe iki. Piye muni, Pi? Nah. Ayo iki, Kristianto. Kuwi sing megua, sing laten nurun dadi 2 juta. Ya, padak kecah tipis. 2 juta to? Ya. Dadi 2 juta. Iya gone pira ya gone? Anakku wis sekolah iso ngene, peke ben esuk 2 juta nya. Aku anggar nyangoni anakku nyolek sangole. Kok apa Pak? Kudu ditindak kira gak pecandasmu. Weh. Piye gone 2 juta? Ya gane do meneng wae kok. Ha iki do rawani omong lho, pakel aku. Aduh. Waduh aku iki. Emang disekseni wong kali bawang nek dalang iki lomo ngono lho. Ikhlas ora? Ikhlas. Ikhlas kok duncelke lho. Ora, aku dadak aku medun. Ya kan dulenge iki kena lho. Apa nglumpukke wong wiyage biasane nglumpukke dhuwit ra sangane to. Nglumpukke rasa dadak isin. Ya, nglumpukke Bim. Nglumpukke Bim, kayake anu kase. Ya wah, mbok mau ngerti rasa ngedeke tatin wis. Lah aku lah kelingan terus ya. Wah, ciloko tenan iki. Ya ora masalah. Ya, ya. Ora apa-apa. Iki ana ta kuwi? Iki dekku sing laku ngetokke saka tas e. Lah ya kuwi kok jatahe aku 200 le nembang. Wis to? Urung. 200. Ya. Dene. Nyonyo ndak mrimpeni. Men, nek ora dijaluki tak tambah sugih. Ya, wong jeneng ana wong duwe kok mesti meri. Angger ana wong tuku apa-apa kok mesti anggere tak liwati karepe kok tuku meneh. Lah ya ora. Lah ya ben ya nyeleng-nyeleng ya ditene. Lah iki melu ngono aku bareng lho. Lho ngomong melu ngopo? Lah ngono aku ya tok catut tok. Ora wae ora, ora tau catut-catut. Lah ngapa gunting? Ngelongi. Ngelongi beda karo nyatut. Iya. Wis. Main yo. Kayak di bawah nih, di tasku mau. Kene tak gawak kayak gini. Asa, iso gawat dewe. Sekarang jaluk tulung kowe aku. Kau tak aneh loh kekebaan tas. Eh, sora asa. Kena aku cik selo. Ben. Aslo mbok diseseli. Ayo kene. Emma. Rawani aku. Iya. Iya. Wes kayak wes. Ya wis ngono kuwi dalang iki kudune lomo ora kitoke kok le jeru temen. Ana sapi te urang ngono ning arep. Kene iki. Endi kene kok? Heeh. Ha iki tak nguh. Aku musuh ibu. Oh, anake. Oh, apa nak? Aku pilar nembung ya ngomong apa ya? Anake sing ngrebab po. Tatine nek tatine nek omong kaya palu. Lah apa? Dadi ora digaraya-garaya langsung des. Lah ya wong marani rene lho tak kira anake Pak Santoso. Enak. Saben dina mikir kok jek ubrung wae ta iki? Mano aku wedi bengi iki karo Tatin lagi neng Kulon Progo neng wilayah. Wani main-main tak undangke boloku. Bolomu basa jim setan mri praya. Hayo men nyucup bun-bunan kuwi. Setan tenan kuwi. Lah ngapa toh? Aku iki kurang ajar saya kebangetan nih. Lah piye? Adalang kok arep dicucup bun-bunane kurang ajar. Arek dalang. Aku sak durunge nyucup bun-bunanmu kok tak cucup kejet-kejet kuwi. Iso nyucup apa piye? Iso.
paling ya meng ngono kae. Ayo ini ra iso. Padhe. Piye, ora mung apa? Ora apa-apa. Mikir manuk podan agawe kreketing ati Nora pikat bu lute bendon ya apa? Mas Den ku atraksi ya? Ayo udah salah ya konco-konco wong gue kiar ngendang kok nyekel dus-dusan bareng anu kaget tumplak ya wis rasido madang kok. Wah wis nek 5 iki wis ngurangi jatahe kanca-kanca. Iya. Jupuki Mas Denko jupuki. Wah wis. Ngrimo iki nggone sing demung loro, sing ngethok, sing enong karo nggone dhewe dhewe wis. Apa iya. Rapopo jembang basah. Apa? Jembang basah. Jembang basah. Iya. Wah. Wah, mangga. Isa awan ning Isso.
matur suwun. Ya. Ya, eh wis, Dik. Ya ngene meneh. Meneh-meneh dengkulmu mlocot. Ta apa-apa ya? Gah. Ben mu ndak sugih lho. Ora ora iki mer tak dum karo sing Mbak Neti karo Mbak Prastiwi kae ya di caosi engko ndak gemremeng. Iya. Ya. Ti kayak men adil. Ayo dilanting ke Mbak Anuria, Elisa. Terus ayo langsung ayo langsung ayo langsung ayo. Lah apa lho? Oh, iki nek karo duit mripate. Lah padha ya dalange nek karo duit ya padha ijo. Eh? Ijo. Ya ora nek atusan ya abang. Anune kok apa nek kuwi jenenge? Ketawani aku. Apa dite atusan kok matane ijo ya ming 20 mian. Iya. Wong nek 50 biru. Iya. Di pelok ki mau pelok to nak? Ya dibem di